sangkepe prayogane ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama elingono ento nyamuk sedela sabar lan tansah sing kuwasa yen kepengin besok muga suwarga. Semarwun kagem ndherekaken konturipun para tamu tasih kepareng sowan dinasti Campur Sari ngaturaken langen suka iki dikai dangdut. Sapa iki jate Ice ya? Ayo Ice. Mbak Lia Farah monggo. Menika nyarengi kadang-kadang nembe beres-beres. Iki diaturi Tombo Kesel. Hadir kembali dalam nuansa dangdut. Pujaning sih Mbak Tri, anje memenuhi permintaan dari Mbak Tri ada pujan sih. Via Mbak. Bagaimana? Oh makne anak-anak, iya. Oh, aku ora ngerti nak jenenge Mbak Tri lho. Ijo. Janing se. Oke, spesial tembang ada Janing se. Ini apa ya? Ini apa? Sing request ning kono ya. Koyo wis antuk suwarga
muga kasempatan lelampahan kancah tak jangka srana asmara kang yekti manembah mrensang yakriti mugi peparing Mardika waluya jane ati sanggung sukari asmara sepisan hanjawat kang asta kaya-kaya wis antuk suwarga iya iki tresna tresna kang sanyata sang mustikane asmara sun kayu ngiyun mring handika yen jawata getilan nono bakal Mulane ora laris-laris. Suarane ngasih metu ngisor kabeh. Aku mau ki kas dadi sponsor, Pak. Kan enek bal-balan, Pak. Heeh. Penyiar to. Heeh. Ora pi. Apa reporter? Apa kae? Reporter. Apa? Supporter. Iya, heeh. Supporter. Iya. Ijo. Mungkin arep duet karo pemudane Iya, wates kowe. mungkin ada permintaan lagu. Ayo sapa ayo? Sinarangan Ayo sing latihan sapa? Mas Yoko ya. Mas Yoko. Ayo. Wih, pokoknya sing lemu. Lanjut ah. Oh, Mas Yoko. Ngersake lagu napa? Ayang. Monggo. Request mawon. Ngalah biasanya pripun lho. Oh, ini luar biasa. Ayo Mas, selak entek lho waktune lho. Durasi Mas, durasi. Anjir. Mbon Mas. Oh, mbon. Ayang, Pak. Rasane hati kan nanda sering
lanjut monggo. Iki gilirane jenengan. Rasaning tangis jroning atiku yen kelingan asem kemuyumu laras kaya gending tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku sliramu. Gonku ora ketemu gegugah atimu krungu suaramu aku mung bisa ndedonga larang kono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Bisa nyandeng aku mau bisa nyawang tumetes eloku terus milih ono pipi apa tresno iki pancen aku duweni. Rasaning tangis jroning atiku yen kelingan asem kemuyumu laras swara gending tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku sliramu. Tresno marang
kemudahan wis arep pamit dikai all artis wae. Yo iki wis arep anu wis do saya. Oh